Beda meneh. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu kepruke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasa nesu. Ora nesu. Iki aku mau digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku sora cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe. Ya kodho nek iki kowe iki wong pamomong, aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa-apa tak openi no. Tak openi sak modarmu. Modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe ya modar kok sikin no. Ya ora iso. Apa dume tuwa ki modar sik? Ora mungkin. Kabeh ki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takon ku sapa sing sikian ya, Pak? Mbok menawa tak telepon. Iki basa Jawane manah terus manah-manah, Pak. Manah. Atos ki keras, emangnya ndase atos. Ora, aku ndase atos aku. Kae ora. Wah iya. Lah atos ki kan keras. Atos keras-keras. Basa Jawa ki aja tok artekke padha. Atos kuwi basa Jawa, basa Indonesiane keras ya iso. Ngatos-atos ngati-ati. Oh, atos-atos sih hati-hati. Ya pokoke anggere basa Jawa ki diganti os. Ngono diganti. Oh, ganti os. Nah, pokoke nganggo es dadi di Suparsan Wonosari ya, Wonosantun. Nah, oh, Wonosantun kene iki. Monggo bidal wonten mangke liwat wonten Imo Gintun. Imo Gintun. Imo Gintun iki ngendi ya? Raretine? Imo Giri. Oh, Imo Giri basa krama Imo. Nek arep dumugi pasar Karangkajon. Nah, pasar Karangkajon iki ngendi? Karangkajen. Oh, Karangkajen dari Karangkajon. Ora, tak apusi kok ya manut wae. Nggih, niki wonten Giri Tertos. Nah, nganggo os, Giri Tertos. Dusune? Dosone apa ploso ne? Ploso. Ploso sing nggo lingkuh kaene. Kae kloso. Beda meneh. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu kepruke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasa nesu. Ora nesu. Iki aku mau digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku sora cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe. Ya kodho nek iki kowe iki wong pamomong, aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa-apa tak openi no. Tak openi sak modarmu. Modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe ya modar kok sikin no. Ya ora iso. Apa dume tuwa ki modar sik? Ora mungkin. Kabeh ki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takon ku sapa sing sikian ya, Pak? Mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah. Rapere. Medeg-degi ya. Ya. Selamat kagem apa dongamu apa kagem dusun Ploso kene. Nggih, mugi-mugi napa mau ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, regawe sumur. Ah, mugi-mugi kathah nggih toyone nggih. Toyone lancar nggih. Dados saged tandurane dadi apik-apik kabeh. Ha iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel. Yan pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi lek ngebur jerone ora jamak-jamak. Ya. Oh ya kudu jero ben kabeh iso mili ya pane. Heeh. Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum. Mbah niki sing wonten toyone pundi terus didungani goleki. Wes kene iki. Bur. Nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Lha kowe dalang biasane canggih lho. Iki rapate canggih kok iki. Rapate canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya. Oke, nggih mungkin niki ndarek mangayu bahagia nggih. Wah, iki penontone lockdownan iki mau streaming barang 9.800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Iya, arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng, tekan
uwit-uwitan ngono kuwi ya Pak nek didoko kene. Ya sing ati-ati sing ning dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, ngatos ates nggih. Ngatos ates kuwi ya. Ngatos-atos, Pak. Ya nembang apa sa? Wau napa dandang gulane Malangan Ya, dandang gula Malang kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang. Ya Jawa Timur. Nggih, wah iki katahe. Wah, Bapak ya lho, Pak. Oleh joget mau kaya ula ya Pak, mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo, Dek. Wah, niki kok mecicil matane sesuk ora sekolah. Sesuke rebo lho, Pak. Kok ora bobok ngono lho, Mas, nonton wayang. Wah, jan aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing tok lokke iki cah cilik. Nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Nah, aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing mecicil matane. Ngene lho, Dik. Kok isih melek, kok mripate isih bening lho, kuwi luwih sopan. Mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi. Sapa kok isih mecicil matane mecicil ngopo Nek setan. kanca karo kanca ki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik, Dik kok isih bening mripate ngono. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Ya ini isih mecicil matamu." Kuwi gara-gara kowe lho wingi. Oh iya, mboten pareng nggih, Pak. Mboten pareng. Kok tasih melek, wah besok sekolah ra, Dek. Sekolah. Sekolah, seneng wayang ya saiki cah cilik-cilik do seneng wayang Pak elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggare nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Heeh. Aja teng ra tau dipakani nek ning sangare Pak Seno. Pelit. Ayam jamang. Yarpa piyayi Sulawesi ning nembang cara ngendi wae iso. Ki mau tembangan cara Malang, ayam cemeng. Kang mubalnya putih. Nah, pinter mubalnya putih iki tegese piye? Mobal dasine putih. Das meneh. Mobile yo kan nek delok ning YouTube ae lho mobile ngono kuwi ana gambar genine ndase ngono. Mobile iki apa, Pak? Kene kowe takon aku. Mobile ki yo wis umop. Wah. Ha? Uplok. Uwoh. Kurup. Murup. Ndase Murup nyala yo. Heeh. Mado diblasukke kowe malah. Simbok nganten mandeka Ya iki aku ora gawe-gawe lho, Sa. Salam kenal, Pak. Saya salut dengan pembawaan lakon tiap pentas. Semua bisa hidup, kisahnya runtut. Nyuwun gending cau gledak, sing gledak Mbak Elisa. Iki. Gletaki piye? Gledaki ya kowe. Ngene. Kowe iki gledaki kowe nglekar terus dipidak. Iya. Ya modar aku. Ha iya. Ya. Delima putih Kali ini sudah lebih, Sa. 10.000 lebih. Wow, luar biasa rekor iki berarti nih. Heeh, wis. Ning Madiun wingi rong nganti lho, Pak. Ning Madiun 9.000-an. Iki 10.000. Hebat ki dalang 1001 malam dalang Aladin. Sik. Aku mau nek diarani dalang 1001 malam. Lah, kaya wong ramal nomor. Wong ramal nomor. Iki bukune 1001 malam. 1001 malam. Iya. Ya. Mandek
jan suarane piyai manca luar Jawa kok iso. Ya ning kono biasane ora nyinden. Aming apa? Ming turut uwit-ruwit kae karo. Ngece senengane. Sing teko celeng macan kaya Tarsan. Kowe arep apik po Pak suarane ya seso tak undangke celeng. Wis celaka ta iki. Mung arep apik suarane kok disrangga celeng. Ya, terus ya. Tega temben gawe juane ngati boyong rawuh bidangan singa miruta kinaryo janjangan sapi timbang ono prangta didawake apa sa? Jenang gula nggih Pak. Oh iya, jenang. Jenang gulel. Jenang gula gelali. Coba saiki tak ajari nek. Gulali. Coba muni jenang ning logate Jawa, jenang. Jenang. Nang. Nah, jenang gula. Nah. Jenang rasa dilek gula. Nah, lone rasa dilek gula. Wis jan cangkeme elek kok tenan. Wis yo, mangga. Jenengku kowe aja lali marang aku iki yo ngambas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
pungkasan. Mengmuni sampun wis bola-bali tak ajari nang omah lho angger Lampung Cuk. Nah nyanyi tangan di depan dada terus mendak sampun matur nuwun seprene ya isih. Ye sampun matur nuwun. Ya wis ora apa-apa kok ya. Ya engko ndak wektune selak ngoyak ya sing pungkasan diaturake engko bar kuwi disambung lakon sik ya nak. Ya apa? Liwong nak. Ya. Liwong diaturake. Monggo Mbak Ayu, Mbak Rido. Ya. Goleke sing lemu-lemu. Terakhir sing menjadi leader yaitu Prastiwi. Oh iya. Ayo Pras. Ndak adem, kowe wingi tak jak gerak awake. Ya. Naming sedakep wae engko adem, ngerti-ngerti sesuk sore kerokan. Terus ra mangkat ayo piye? Iya. Ayo sing lemu-lemu iki. Ya. Selasa bengak-bengok. Andel ora ya. Sinden bekas gali ya ngene. Iya. Monggo, ya. Diaturake Liwong ndak ngoyak wektune. Ya. Mbak Prastiwi tengah Mbak Prastiwi tengah. Nah. Sing dhuwur dhewe tengah. Iya. Sing dhuwur dhewe kok. Ya, mangga. Gadili wong atiku. Monggo, ya. Didadekke mak. Ya engko ndak celak wektune ngoyano. Ya, monggo, ya. Sabda Pandita. Ya, monggo lanjut, yuk. Sabda Pandita. Do cekakan ki ngapa? Ra iso elen joget. Ra iso. Aku ki rasan joget. Kon apa? Mengkretne terus taleni terus glundungke ngono. Yo, mangga. Ana dadi wong atiku. Nalikane sepi
Monggo, lanjut. Ya. Sabda Sekali neng gone. nih Apa? duit sida ora Nya. wah karo ali nek perkara duit Wong telu. kula pundi Pak Aku iki dadi siji. oke ya aja bejane dhewe-dhewe lho Aku iki jeneng. bareng dituk Kowe iki karo kanca ya sing apik kok njur bojane dhewe-dhewe. kowe wis cilik ora ngerti duit Bisa cilik apa? Aku cilik banget malah drembo. aku cilik nak tuwa Salah ya ora. Wong muni malah muni aku cilik nek tuwa. Ah tuwa kok ora ditebaske. Men pangan codot. Wis. Ayo nak teruske dhisik critane nggir. Iya ya mak tak derekke. Tansah marmaring sukma. Ingkang raka sidik pangudal-udal. Jernyatanipun kula menika ngiyup sandhap pepodo paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila menawi katimbalan sampun ngantos sing wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe suwala. Tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kemawon ngandadosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sidhe pangudal-udal. Teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Menawi kepareng kawedharing kathah mengku suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa? Nanging menawi adi tumraping para Jawata para putra, monggo di kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra ingkang raka sidhe pangudal-udal. Nanging menawi kepareng kababaring kathah, kepareng ingkang raka sidhe pangudal-udal nganglongaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Adi Pramesti Kakang Rada punapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi karena sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayiman katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka. Ha inggih. Nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak. Dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sundul ing ngawiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Rada menawi kepareng ambabarana ingkang rayi ing Suralaya Kakang Resi. Alah. Nuwun sewu. Pandangan ngaten menika tumraping Kakang Raka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten? Ah nggih, mergi. Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa. Ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos kok namung mobah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warngataga kemawon jinaring wonten ing pangawaos paduka. Nanging sabab menapa namung babagan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka, teka paduka miji dhateng ingkang raka sidik pangudal-udal. Ah, menika naminipun nguyahi seganten. Paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dhateng raka sidik pangudal-udal. Mboten Kakang. Ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih. Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan. Nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging boten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangawaos paduka Kakang Resi Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah iki. Menawi kanthi dasar papadan kados mekaten, kula badhe munjuk atur. Blaka Suta blak utang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten, estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ingkang raka sidhi pangudal-udal. Sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca. Tuwin dangu sangsaning dangu Kayiwangan Suralaya wonten daya panas. Mongko sareng kula tilingaken paningal kula. Kula mboten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang
wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa ingkang damel gara-garaning kayangan. Mekaten Kakang. Inggih. Amargi tumraping Raka Gusti Bang Daludal. Gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal. Wontenipun titah ingkang wantun rak pacak nelajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangawaosipun para Jawata. Tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangawaosipun para dewa. Kados to nalika wonten kramanipun Nalendra inggiling ngaya inggih inggiling wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari nanging sejatosipun niyatipun namung kepengin dados dewaning para dewa. Menika ndadosaken gara-garaning kayangan. Inggih Kakang. Inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan prisa piyambak duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jim menika wana ingkang gawat menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan angka salajengipun pandhita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri para resi ing sami anglampahi tapa saking sekungipun anggenipun lampah tapa wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan. Monggo perangan menika kula padosi mboten wonten titah ingkang badhe nerak pacak nerajang perbatang nglangkungi pangaosipun para dewa mboten wonten lemah sangar kayu aeng wonten ing jagat menika sedaya sampun sami tawa tawi tawar tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah tapa. Malah menika sak mangke monggo dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru Raka Gusti Bang Daludal sumados aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan boten patosa panas namung manget-manget kemawon namung saged ndadosaken bingung ing para Jawata. Menika monggo sami dipun upadi kaliyan Raka Gusti Bang Daludal Adi Pramesti Bathara Guru Anjrah ingkang Puswita kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweraras retnaning driya Kakang Narada menawi andika Kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralaya nedya anglejah duwene anggelar dhateng kawontenanipun jagat. Inggih menika langkung prayogi jer wonten ing jagat menika namung werni kalih wonten padang wonten peteng wonten rina kelawan ratri miwah wonten ala kaliyan becik. Nggih kula ugi pitados wonten salebeting gesang wonten ing Janalaka menika namung kaparingan kalih inggih menika padang peteng bungah susah beja cilaka ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten. Monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa miwah putu-putulun para Kurawa ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng inggih menika winastan Baratayuda Jaya binangun Pandhawa mapan wonten ing kabecikan mondene Kurawa mapan wonten ing Angkara murka menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata.
Namung semantena kula glejah gesangipun para Pandhawa mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa. Sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta. Semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandining sakmangke saged sinirep saking para Pandhawa Kakang. Ah inggih, inggih. Namung ngadakanipun nuwun sewu lho Di. Kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satria ingkang ngambek utawi ambek sadu budi. Tegesipun para satria ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasuraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten Kakang. Ah inggih. Mila menawi Paduka Adi Guru glejah babakan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan. Namung menawi Paduka Adi Guru glejah babakan kawontenanipun para Pandhawa, kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya. Nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang-payingan boten kanten-kantenan. Lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika. Inggih Kakang Narada. Dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama. Menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan. Ah, mila menawi Paduka Adi Guru badhe glejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika sampun ngantos dipun glejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sakadang-kadheyan tuwin serati-seratinipun Narendra Ngastina. Nanging langkung prayogi dipun glejah Pandhawa. Upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah inggih serati-seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa? Serati-seratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal Natandrawati menika dadi suwing para kadang wayah Paduka Pandhawa. Angka kalih ingkang Raka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun ta niki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Esmaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngaceplek menika nadating wong loro saudon telu saurupan. Nuwun sewu nek Kiai Semar wis duwe niat lagi dadi niat wae iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih. Menika lho Di. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra rakin nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Purda kurore kagiri-giri ro nanggono magawe gelar kathah-kathah penggalipun Sang Hyang Pikulu Narada tinampi ingkang ngrayi nenggih Sang Hyang Pikulu Manik Maya. Sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika Putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kundha Manik. Wekasana damel kodheng sutaning penggalih Sang Hyang Manik Maya ya Sang Hyang Jatimurti. Meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cahayane nganti kaya golek kencana. Kala gawe kanyut minangka wardu kanyut ujar waganten wardu jar wangecok minangka durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mrika sebal bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sukrangke gajah medha saka wandi lan kejawi namung. Samya alok para Jawata yen tono titah pujang karo ingkang minggah
madaning Bale Marti Kundha Manik akarya geger sanggaring para Jawata widodara widodari mangrombaing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggahane kayangane kanca wene dalan Mendralon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng
Kakang Rada. Menawi geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kundamani samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika boten pangling Panakawan Petruk kaliyan Bagong Kakang. Alah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanan ning kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martya Kundamanik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso. Sak mboten-mbotenipun resik lahir batosipun. Ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to. Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to, mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kaliyan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Ah saka Mutiara Jamrut Ergeni, kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Hyang Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Lah tenan ora? Lah Petro. Wonten dalu Bengkulun. Kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Ora usah dadak ngejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Hyang Bathara Guru kok denekke keleke papat. Monggo ulun ki nderekke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Hyang Manik Maya. Lah kok iki bocah iki sore kawani karo Sang Hyang Manik Maya ki. Lah. Terus iki tep apa wong e, Tru? Ayo wong ya kok omonge tanpa pedhot. Hyang Bathara Antarada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep ning kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Bengkulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walat. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung perkara cah. Mocap pedhek siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Tru. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kanthong bolong. Wonten dawuh Bengkulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru.
Nonamit pasang Kalimantabe tinebina ing lho duni dumawaing tawang tuwang. Tinepatna ing tulak manuk Pukulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih Pukulun kita sowan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Hai. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Wadaraja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, caedan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petra Padaraja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Padaraja saprapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ora ana telu to Dana Kasina Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Kowe tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk Padaraja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong Padaraja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Bagong iya. Nggih. Edian tenan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petruk kantong bolong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong Padaraja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjuk Pukulun Penyarian. Iya Bagong prayogakna Panakawan. Nun nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarian ketoke seneng nek aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambeng ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petra dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatung sapa paduka Iwang Adi Pukulun. Petruk kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih
Wale-wale menapa Bu Kulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking panjenengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ah ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakangne Bathara Guru kok ngere. Neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok neng weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya neng bapak kuwi seneng ngono kae kok wah Semar iki pancen aneh nggih nah ngaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun Bu Kulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung perkara apa bapak niku janjane ming kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Ngendi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para panjenengan masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Cobi to nek teng pundi-pundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake,
Mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabaya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabaya, bangun desa nganggo Prabaya niku entekke dhuwit.